Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Hirobbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kama barokta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidum majid. Para kadang pamiyarsa kreweng aji ingkang minulya saha kaum muslimin wal muslimat ingkang dipun rahmati Allah taala, monggo kita lajengaken malih kajian kita ingkang ing wekdal menika taksih ngaji surat Al-Baqarah surat nomor kalih ayatipun taksih ayat kalih ngantos ayat ngapunten ayat 100 kalih ngantos ayat 103. Amargi menika nyambung video ingkang sampun kepengker kanthi serat lan ayat ingkang sami, pramila menika mangke cekap kula waos basa Jawinipun kangge angringkes wekdal kagem para sederek para kadang ingkang sakmenika nandhang gerah. Mugi-mugi Gusti Allah taala paring usada lan sehat wal afiat, seger kewarasan kados wingi uni. Kagem sederek-sederek para kadang ingkang sakmenika nembe ngadepi masalah ingkang awrat, mugi-mugi Gusti Allah taala paring solusi ingkang sak sae-saenipun. Ugi kagem sederek-sederek ingkang sakmenika nembe nglampahi tanggap warsa, mugi-mugi Gusti Allah taala paring umur ingkang panjang, umur ingkang barokah, umur ingkang manfaat. Ugi sederek-sederek para kadang ingkang sampun paring atensi koreksi tuwin subscribe-ipun, kula ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pinaringan seger kewarasan, ayem tentrem, kuat slamet, sabar lan tawakal. Ugi mugi-mugi Gusti Allah tansah paring pangayoman dhateng kula panjenengan sedaya saking godha rencananipun setan iblis, tuwin saking fitnahipun Dajjal, Ya'juj saha Ma'juj. Mugi-mugi ugi Gusti Allah taala paring rejeki ingkang jembar, ingkang halalan, ingkang thayyiban, ingkang barokah dhateng kula panjenengan sedaya. Monggo kita lajengaken kajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Lan dheweke padha manut apa kang diawat-awatake dening para setan atas kanabiane Sulaiman, lan ora kafir Sulaiman iku, nanging setan-setan iku kang padha kafir, padha mulang manungsa prakara kemayan, lan iku ora tinurunake marang malaikat loro ing Babil, Harut lan Marut, lan iki iya ora mulangake marang wong siji-sijia nganti padha ngucapa satemene aku iki coba, mulane aja kowe kafir. Nanging dheweke padha sinau saka sumber loro iki barang kang padha dienggo anyilahake antaraning wong lanang karo jodhone, lan iku ora kena dienggo ambancani wong siji-sijia kajaba kalawan idining Allah. Lan dheweke padha sinau barang kang ambancanani awake dhewe lan ora migunani marang awake, lan sayekti dheweke temen padha weruh yen sapa
sapa sing nuku kuwi ana ing akhirat ora oleh bagian kabecikan lan temen ala pepayone anggone padha ngedol jiwane munggu ing dheweke padha weruwa iki lan yen ta padha angestuwa sarta padha bektiya ganjaran saka ngarsane Allah sayekti luwih becik mungguh ta dheweke padha weruwa iki. Kateranganipun nglajengaken katerangan ingkang sampun katerangaken ing video saderengipun punika. Kateranganipun Quran mekaten tiyang Yahudi boten purun andherek dawuhing pangeran nanging malah manut awek saweneh kawruh panasaran ingkang sami dipun awadaken wejangan saking Kanjeng Nabi Sulaiman tuwin malaikat kekalih ing Babil kadhawuhaken menawi Kanjeng Nabi Sulaiman punika suci saking dosa ingkang kados mekaten ingkang kaawataken dening sariranipun wau dene dedungane malaikat kekalih wau kadhawuhaken menawi punika namung damel-damelan nanging tiyang Yahudi dipun lepataken anggenipun sinau saking tuk kakalih punika inggih punika anggenipun damel-damel ing atasing dhateng Kanjeng Nabi Sulaiman tuwin anggenipun damel-damel dudungengan bab malaikat kekalih inggih punika barang ingkang sami dipun angge nyilahake antaraning wong lanang karo bojone domir huma tegesipun kekalih ing pangandika ngriku punika ingkang dipun kersakaken anggenipun damel-damel warni kalih wau inggih punika anggenipun damel-damel ing atasipun dhateng sariranipun Kanjeng Nabi Sulaiman tuwin anggenipun damel-damel dedongengan bab malaikat kekalih dhateng pundi lerekipun punika mbok menawi pinanggih ular-ularipun wonten ing dawuh candhaipun nanging iku ora kena dienggo ambancanani wong siji-sijia kajaba kalawan idining Allah inggih punika wigatos anerangaken bilih para tiyang wau niat badhe nandukaken saweneh bencana dhateng Kanjeng Nabi kaliyan ngilmu wau dawuh saminipun punika ugi kasebut wonten ing serat 58 inggih punika serat Al-Mujadilah serat 58 serat Al-Mujadilah ing ngriku sasampunipun ngelepataken lekasipun para mengsahing Islam anggenipun sami pirembakan winados kapangandikaaken wonten ing ayat 11 mekaten Bismillahirrahmanirrahim pirembakan winadi iku mung
saka panggawene setan supaya nasahake para kang padha angestu lan ora bisa babar pisan gawe sangsarane kajaba kalawan idining Allah. Sampun cetha menawi Senat 58 Al-Mujadilah punika tumurunipun wonten ing Madinah. Ing Madinah ngriku para tiyang Yahudi sami pirembakan winados sawarni parepatanipun griya setan makaten lumawan Kanjeng Nabi pirembakan winados wau kasebataken menawi pandamelipun setan. Dawuh pangandika punika boten sesambetan ingkang rapet kaliyan prakawis ingkang kapangandikaaken wonten ing ayat ingkang saweg karembak punika, inggih ayat ingkang anerangaken menawi para tiyang Yahudi sami manut ing setan tur mawi ngawat-awataken piwulangipun ingkang awon wau asli saking para nabi tuwin para malaikat. Ing serat Al-Mujadilah ayat 11 kasebataken bilih maksudipun pirembakan winados wau badhe ambancanani Kanjeng Nabi tuwin para kaum muslimin. Makaten ugi wonten ing ayat ingkang saweg karembak punika kasebataken bilih pangrencana awon damelanipun para Yahudi wau inggih mengku sedya kados mekaten wau. Panglimbang-limbang kados mekaten punika saged ambuktekaken bilih pratelan ing ngriki punika wigatos anyebataken pirembakipun winados para Yahudi ingkang kasebut ing surat 58 surat Al-Mujadilah wau. Salajengipun cetha menawi dawuh ingkang mungel padha nyilahake antarane wong lanang karo bojone punika ingkang dipun karsakaken pepanggihan winados ingkang sawarni kados dene pakempalan griya setan utawi Pelimetu solari. Mekaten jalaran ing sajagat punika boten wonten pakempalan agami sanes-sanesipun malih kajawi namung pakempalan griya setan piyambak inggih ngejawantahaken babar pisan dhateng tiyang estri. Dados nadyan boten ceplos nyebataken pakempalan griya setan sipatipun ingkang miyambaki kasebataken sarta malih senadyan babatipun pakempalan griya setan ingkang kina-kina punika boten kenging pinitados ewadene boten wonten semang-semangipun malih bilih pakempalan wau babadan ingkang sampun kina sanget sampun wiwit kinaning makina wontenipun menika wonten kasebat wonten ing Ensiklopedia Britannica. Pratelan ing Book of Constantine serat babon uger-ugeranipun pakempalan griya setan bilih Cyrus
anjumenengaken Yakobabel dados panuntun ageng utawi Grandmaster ing Yudah ugi menika kasebat wonten ing Ensiklopedia Britannica. Punika boten teka tanpa wonten leresipun. Para kadang pamirsa kereweng aji ingkang minulya saha para kaum muslimin wal muslimat ingkang dipun rahmati Allah, mekaten pengaosan kita Quran Jawi. Mugi-mugi sedaya punika saged ngiyataken iman tuwin takwa kula panjenengan sedaya dumateng Gusti Allah taala. Ugi mugi-mugi saged ngiyataken ilmu tuwin amal kesaenan kita panjenengan sedaya. Kula nyuwun pangapunten saking kalepatan kula. Billahi taufik wal hidayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.